Guten Tag, Herr Buchbaba. Kita yang merku doro dasar keporo joto pergi mau tak jaluk kita jaluk wah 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 jaluk waduh Lesmono, Lesmono kowe panjen ya wurung rabi ayo bali wae ning Ngestina ya, Ger. Mencorong te jane sapa jagone dewa Gatotkaca aranku Gatotkaca pedak jempol kelawan para dewa ayo prasanggawi geger ning kaiwangan Suralaya bali tumurune ning Arcapada wah glundunge dadi apa Thank you.
Syukur seketi buju murung yen to kaya mangkono. Teges wektu dina iki wis sirna nang gara-gara nang kayuwangan Suralaya. Jumbuh lawan pangandikaning Hadi Guru. Waktu dina iki hayo tak sowake ana ngarsane Hadi Guru, timen kawi sudo dadi ratu nang kayuwangan Suralaya ya, Nger. Tanah samara pamoring sukmo sineng semaya winang ing asih